dhisik mepet-mepet mbek aku. Ngomong kok karo aku ora masuk. Ya ora masuk kadoan. Jebulane tipene kaya ngene to kowe to. Bare to dhuwur lencir nemu giring kok to Bagor brand. Wah, wong lanang iki nyawang ya te pilihan. Lah nek karo Mbak Tatin ki mah glagepen ki. Lah iya. Kok glagepen opo? Nyawang kowe malah gumoh-gumoh kok. Ya ora. Sing paling apik lek ngonekke Bagor brand ngono lho. Seneng ya dalange. Padake kok ngono e, Kok ngono e wadah dedak. Proyek bintang tamu kok entuk Bagor brand. Ah iki mesti nggo saradan sesuk. Kok ta? Dalange. Ora meng aku sesuk deloken. Piyoga nek ngundang kowe gor mesti. Ben. Bagor brand pakan babi. Tak apa-apa, biasa nek dingonoke. Engko dicampuri cacan debok ngono kuwi Mbak biasane. Oh, nek brand tok ya boros engko ora bati campuri cacan debok. Aku wadahe pakan ora apa-apa, mbangane kae. Apane? Wadahe telek. Nyuwun suarane Mbak Ika dhisik. Ya. Ika Suhesti. Ika Suhesti. Nduk Ika Suhesti. Jan iki bodine tuk, dedeke tuk, suarane jos, aku seneng. Nah iya wong wadon iki ya bodine ngene iki. Ora kaya sampean wong wedok kaya cagakan. Saka dhuwur tekan ngisor lurus tanpa nonggi-nggike. Lah nek sik gadis ki ngeten iki, cek kraket. Nopone sik Nek cek gadis ki cek kraket iki. Tugas para suami-suami orang itu untuk membuat Gadis. Gadis kok merusak mono. gadis bukan perawan. Terus Ya ngene iki kahanane. gadis rasa baik. Ora Tenanangan kaya Maksud tak bukake men buktekke ngono ndak jarang ngomong kosong. Anjur dibuka-buka. Ini apa iki? Mbak Ika melu-melu piye? Taline iki lho. Mlotrok. Sithik macet. Ampun makan bawa mboten menika. Nggih. Ngagem bawa mboten napa-napa. Iya. Ora dibantu Mbak April. Dia mengko kula bantu cing. Oh Mbak Mimin bantu nggih. nggih. Kula rimangi nyambut gawe iki nek sanggo bareng-bareng rak ya enteng. Ah, sing bantu Mbak Mimin wae wong nang omah yo kayane blandong kayu. Ngeridami. Pek kambil. Ya engko terluka no Mas, masa wong wedok kon menek kambil. Lek masa kowe padake bajing iki mek kabel. Iya. Jenengan kangsen karo sinten? Mboten kangsen pun. Menika kangsen pun mboten. Langsung tancap. Engko bar goro-goran karo Mas Solikin. Mbak Mimin wis kencana. Pirang-pirang dina absen Mas Solikin sih. Lagi gering terus kok Solikin. Oh, kok kering to? Gerah, pun kering ki nggo kucing kok. Gerah to, Mas? Mosok Mas Solikin padake kucing. Ora ya. Ora. Ganteng ya Mas Solikin ya, Mbak. Bagus. Senyumnya manis ya, Lek. Iya. Jane wonge biasa, ning mergo sugih esem, katon ning semake disawangke dadi penak ning rasa. Ana sing wong bagus ning aku nyawang ora terpesona mergo ulate bukut. Kasar karo wong wedok ngono ki wis ilfil sik. Oh nek Mas Solikin alus. Mboten alus ngono. Sak kabehane alus. Alus to Mas? Wis tau kok. Wis.
umpama munduta rokmi sida bantu mboten alon-alon lho ora Maksudku sakit ngene susu. lho, ya mbok menghargai sithik wong ya urung rampung kok wis dikritik. Sindian panjenengan Caca meniki ra ya karaktere benten-benten. Nggih. Ana sing powere luar biasa, ana sing kalem alus, ana sing rodok kenes. Mbok men dirampungke sak anu sing lagi Iya. di Njenengan mirengaken rumiyin. Nggih. Rampuke Mbak Mimin. taratamtu tak ruti lulus ta menika Abe. Nek iki swara lanang iki mau. Sing swara wedok. ibarat Ben mudar. Awang kuwi keduren lek mu njupuk kok. ibarat wong lupa Ayo coba. ibarat wong numpak Kemayune entuk. perahu halo mampatan tanpa walah Biasane sinden iki karo dem sik. Dem ki ya sing alus wong wedok kok le. Kurang cilik. wong demok diatur ya gumantung kene Jane ora ngatur. Nek sing goblok sampean Lah, kok. pripun ta? Wong tuwa nggo dolanan kok gelem. kowe ya ngono dupek kowe lara terus arep metekleke wong tuwa Ya ora. Ayo. rasa dikajari Ya meneng. sindan wingi sore ngajari wong tuwa wanen Modiar ora. Wonten Mbak Mimin wonten. ngajari ki sharing karo ngajari beda. Beda. Nek sharing ki tukar pendapat prayogine ngeten. Nek ngono ki ngajari. Wis. Kowe ngremehke aku. Ngono kuwi tuh karepe Bintang tamu lho aku ki. Aja ngono to. Ala wujudku aku bintang tamu lho. Bintang tamu paribasan ratu, raja saupamane. Urmatono. gendera apa piye? Lho kuwi lho, pentinge babakan budi pekerti unggah-ungguh ki ngono kuwi. Aja mung pinter maca nulis tok. Lho, Lah budi ngarit ki. maksude ki babakan budi pekerti ki unggah-ungguh tata susila tata krama. Nek ngono ki ngandani ki saru. kleru. Bener ning papan nggo papan, empan nggo papan engko. Aja ning ngarep panggon apa disuting live streaming sak alam donya mirsani ngono. Oh, Nek ketok aku ketok bodoh banget to. Ya wis Ya, kok. ya, Wis engko nek kono takok engko ngono ae lak wis. Ben. Neng madyane jala niti Temakang. temakel jeng angkenjak neng paku lingan Mesake ngantek kala menjinge kaya arep mencolot kok ora ono tepuk tangan to Pri Bawa toh nyawa ya. omonganmu lho bawa kok toh nyawa iki padake rebutan bojo lah kok toh nyawa iki jek kentengen kanggo aku Wah. sampun Nggih. ingkang perlu dibenahi babakan pundi menika kalau Napa? ingkang perlu dipun leresaken babakan menapa sampun Nek suarane pun nampe. Sae, power Sing sampun. Perlu direparasi cangkeme gitu.
Iyalah, Ya Allah. mesoken no. Aku berusaha semaksimal mungkin yang aku bisa. Ayo dok Ika Suhesti. Mbak Mimin. Gunung Kidul punya. Gedruke sik, yuk. Hey, si kasih. Princess. Jiwa langkaji, jiwa langkaji, jiwa langkaji koko belok. Jiwa langkaji, jiwa langkaji, jiwa langkaji koko belok. Oh ame ame belalang kupu-kupu. Siang makan nasi, kalau malam minum susu. Siang makan Susu perawan rasane ra karuan. Susu rondo rasane rada sepo. Susu banci kuwi sing paling bergizi. Asik. Masuk, Mas. Hey. Wik. Oh. Hey. Elok. Ngetutke Mbak Mimin nih, Jan. Oh, nek ngetut aku angel banget tok gerakanku sulit to, Mbak. Oh, sulit toh. Sulit mergo ora ana Wirama kok. Sulit ki asu jengkelit. Oh, ngono terus lho. Ya ora. Goyangane Apri wae lho, Mbak Ika niku ngetutke kok ra iso, ngono lho. Kudune keluwesan kok ngono kuwi kok ya. Ngono ki ana sekolah ra to, Pri? Piye? Jane nek babakan luwes ki rak butuh proses. Mm-mm. Maksudnya aku kok joget kok pernah iso pas karo ketukan ngono lho nek aku ki. Ngono kuwi tergantung prejengane kok. Ya apa hubungane? Lah iya lho prejenganmu kok bego ngono kok ayo kaku kabeh ngono kok le. Iya atos tenan lho. Aku nek dirasake nek dunake ngono kuwi mulu wong tak tantang gelut. Aku wong padake bego. Lho terus Pak Seno arep menyaksikan banci gelut. Wis tau kula. Jambak-jambakan ruting brengok ya. Aku sesekali tak cedak Pak Seno ya Bri ora kowe terus sing ning kene posisine. Ngapa? Blocking iki biasanya kula kok kan keteriko terus karo Apri. Kowe kala-kala sisih kono aku tak cerak Pak Seno. Kowe pengen terak Pak Seno saiki. Blocking iki ngono kuwi. Kok mambu aspal. Kok mambu aspal pundi ta penyanyi? Bareng cedak sampean kok sentap-sentup kaya mambu godokan aspal. Lah nek pas kalih Apri wau mambu napa? Minyak wangi. Parfum. Padahal produknya ya padha, dandanane ya padha, mereke ya padha lho. Apa isi ambun-ambunan kue zaman ngamen dhisik ya lek zaman Lha ngamene 10 tahun kepungkur ambune aspal saiki ora mungkin. Wong wedoke ra ado sedina ting klenyit kok. Iya. Ta apa-apa nok. Monggo Mbak Ayu grisuwun bajing loncat aku wis matur karo Pak Tristianto. Ya. Menika nembe hamil muda sampun ngantos mboten saged joget. Oh iya. Engko ndak kenapa Nggih, jogete dimen diwakili Dik Apri apa Mbak Ani Blorong apa Didik Mimin ngono ra ya iso merantasi telu kuwi engko. sing Oh iya, jogete meng Mbak Apri karo Mbak Ani. Iya, Mbak Ani Blorong. Ayo rasan joget. Nggih.
hamil iki gentenan. Heeh. Bar di ana saiki terus wis nderekke meneh. Heeh. Terus saiki sing prei di Oriza. Oriza. Besok ganti Mbak Ayu. Oriza nglairke engko Mbak Ayu. Iki tanda-tanda cuti. arep dadi ki sono meneh. Sinten? Prastiwi. Oh alah. Masa nggih jenengan iku. Oh, iya. Mosok Bu Prastiwi iki? Wetengke kaleng roti. Bu, usia kados panjenengan kados kula di atas 40 menika bukan rae tuk ora prayoga menawa ngandhek melih lho. Lah iso diwiradati piye supaya ora bobot ngoten kan iso to. Lenyang ora masalah, le anu niku le aja didadekke ngoten lho maksude. Iya. Padha-padha, monggo Bu PNS. PNS lho. Pini sepuh. Sembrono Bu Prasti kok pini sepuh lho. Lah iki. apa? Gagrak lawas. Nggih, dibawa nih, Pak. Nek Nggih. Gunung Galunggung Kabungkur. Nah, munggono mimin ki suarane ngono kuwi. Wah. Takon manggon sedayu. dalam sedayu. Heeh. Lah sakniki pun proses ngoten lho swanten kula mbok kan nglenggahi dampar kencana wonten ing sedayu. Oh, ora usah kuwatir. Pinggir kali kae jek selo. Menapa dalem ingkang rumiyin ingkang wonten sewon. Kae aja ana anak-anakku ndak gila. Oh wonten mriku. Kok menungso kok gila karo menungso jane piye? Lah sampean gelem po manggon sewon tak nang Itali nggo gere-geretan anakku. Maksudnya timbangane dalem sewon menika komplang, ra kula ingkang lenggahi wonten mriku ngono lho seret-seretan putrane padake. Tuk-tuk kae. Yo. Ayo Mbak Ayu. Gunung Sumedang Katunjang Talaga Sukawayana. Sesuk iki meteng ngancik nyidam pirang sasi to? 3 sasi. Dumugi 3 wulan menika sampun ras ngidam cih. Sirahe sing lanang iso butak. Lah kok saged? Njaluke bangsa sing angel-angel mesti mati aku. Kudu ento, mak ora ento tak kepro kok. Tenan. Nek iso kudu dipinangkani Mas Keswan. Kudu kuwi. Soal aku to ngerasa kalian njaluk ki bayine ora mbokne bayi. Ngoten. Napa wis pun lahiran? Kula dereng mbokne mboten mbokne bayi sing ten jero kuwi wis ngarani. Oh nggih. Ki njaluk pelok, pelem nek musum pelem ra masalah nek pas ora. Lho, njaluke mung peloke lho, ora peleme. Oh, nek Dadi mung gawe pengen niki- nglamuti peloke iso lho ngono kuwi. Gawe napa riyen? Kula Nggih. ibu muda. Ngidam kok ibu muda. Mangga. Talaga Sukawayana Rembecik di tengah gua junjungan Pula pundung tudi sungkurulan sungkan Tedi Teyang Karim. Tariem. Karima. tekan tariem
cik di negara di Sunda. Pak, aku nyidam jingking laut ning kudu urip modar. Dadi saka segara ngono bali nggawa ember. Aku kathok loro terus dibandemi wong. Iya. Mangga. Banci loncat. Bajing. Oh, nggih, Bajing loncat. Ayo, nek banci. Banci. Banci loncat ke gropyok Satpol PP. Tugasé niku mboten grobyok. Lah apa? Ngarahke, Kalau dong, menertibkan. Jadi Kalau bahasa, bukan- jadi identik dengan grobyok kan identik dengan Satpol PP itu menyeramkan, padahal orang menertibkan. Jadi bahasane niku sing enak Nek dirungokke. ditetek kok sampean biyen cincing mlayu. Niku kan mergo ra muda, ngerti ku nek ngono kuwi wis mesti dihukum, mongko kuwi mung arep diarahke. Oh. Dadi ketakutannya tidak beralasan. Nek tanpa sebab ra mungkin beliau langsung kok waton nangkep wong ning jero pakunjarane ya makani barang, ngekeki rokok, ngekeki apa-apa. Sing arep nanggung sapa? Ngoten-ngoten jadwale ndak dina Rebo. Oh, dadi nek Rebo aku ora mangkat, nek riyane kuwi mangkat. Rebo dikandani kok aku kok. Nganti apal ya. Apal wong 7 tahun kok ya. Nek Rebo wayahe mepeti tukang becak terus. Pelek. Ya, matur suwun. Ya. Saiki bajute sapa? Ayo Tin, gentenan kowe. Mbak Tatin, monggo. Ya Mbak Tatin. Nah. Ya. Ya ngadeg nduk. Nah. Rasa ditutupi padha wong wedok nek karo liyane ra apa-apa. Karo mangsaku sinden ki anggar ngadeg dadak ditutupi. Ngene ngopo? Gini ngono aku tak ngenekke ora piye. Ya ndekmu ku. Lah, delok ing. Wow, sakmono kok ya. Lah kuwi? Ngapa? Piye wani to? Ayo. Kena hukum. Hukum apa? Lah ana badan hukume no. Lah iya. Langsung tuk ngono mang mboten napa-napa jane. Jane mboten napa-napa nggih. Apa-apa. Pembalasan no. Lah Ya ora. Enggak boleh. Ndak kena Kowe lanang pasal. kok ya. Kok Kena mikir pasal. mendet. Nggih. Ayo Mbak Tati ngaturke apa? Nggone apri sini tas kresek. Jare menenek suaran. Lah iya. Ya kabeh iki ya bakale dadi tas resek. Lah kok sakit no? Alah kok mau sini wong wedok ki ayu ki ra 35 40. Nggih. Seumur swidak 5 70 ya dadi tas resek tenan. Iya. Tas kresek niku werdine. Kulite kuwi wis glinting-glinting ngono lho, Pri. Wis gluntung-gluntung. Nek sapa? Ya jenengan barang kuwi saiki keset somben ya sampean wis somben. diwedaki ragem nemplek somben. Oh, tak kira ndek jenengane. Kok jeneng kabeh. Kabeh sok bakale So nek tua ya wis sesuk dipikir sesuk. kok dipikir sesuk. Mbah arep dadi tas kresek, mbah dadi tas apa? Nggih napa pamandutane, Pak? Apa iki wis entek pamundutan iki wis do diaturke kabeh ming kari
Ki mau ana sing nyuwun bojo anyar ki mau. Ya dijoli lagu apa? Bojo galak. Liwung. Bojo galak niku orjen padha, Pak. Nggih. Piye napa liwung napa-napa? Liwung ya. Liwung nggih, Pak. Napa lali janjine? Sakarmu. Ya Iya. manut penonton wae liwung nggih. Nah, Nggih. Wong ya kena, lali janjine ya kena. Iya. Mangga. monggo Langsung, aja. Pak. Langsung. Wah, ya dibawani kancane do bawa. Pak Lean jujur. Golek penake dhewe. Apa ta? Sok cantik. Nggo gonggongan ora bawa. Sok cantik. Wanen, gawe aturan dhewe. Kenapa sih bajine galak banget ya? Kok gawe aturan awake adat. Ora umum. Wah, iki akar bawa malah ngomong wae lho. Ya bacet. Kok ora masuk dodo. Ndek nama arep mayungi aku, Mbak. Ini tak mayungi. Sapa? Kaos putih lho dodo. Wah, rambutnya saiki disemir. Dodo sing nyuting kuwi to? Nggih. Iya. Oh alah. Ucul saka aku kecekel tatin. Napa? Lah mayungi kowe barang no kok. Lagi bar kali jenengan po? Dhisik mepet-mepet mbek Wah, aku. mulah kok karo aku ora masuk. Ya ora masuk kadoan. Jebulane tipene kaya ngene to kowe to. Bare to dhuwur lencir nemu giring kok to Bagor brand. Wah, gah. Wong lanang iki nyawang ya tetep pilihan. Lah nek karo Mbak Tatin ki mah glagepen gitu. Lah iya. Kok glagepen napa? Nyawang kowe malah gumoh-gumoh kok. Ya ora. Sing paling apik ngonekke Bagor brand ngono lho. Seneng ya dalange. Padake kok ngono e, Pak. Kok ngono e wadah dedak. Do nek kowe iki ninggal aku ki tuk Sahrini apa sapa ngono ki lah karwane. Ninggal aku kok itu kaya ngene. Do nek karo iki masuk po do? Ya masuk dokoh. Masuk ngendi? Masuk ngendi? Jenenge masuk ning jroning ati ngono lho sir-sirane iki. Sebule to. Ngebit kelek. Yo, Mbak. Merucut bintang tamu kok entuk Bagor brand. Iki mesti nggo saradan sesuk. Heeh ta. Dalange Ora meng aku sesuk deloken. Piyoga nek ngundang kowe gor mesti. Ben. Pira rada anyar iki. Iya. Lengser wangi. Waduh. Tibane liwung kok bawane sedih. Si Jaka. Belek. Lelatan Nendra. Mbak tangane ngarep Mbak ndak ndarani wong diintuk, Mbak. Induk iya apa? Pesugihan sing anu bayi gundul kuwi lho, nek kene ngene iki lho ndak ndarani wong diintuk. Lopes berarti. Tangan iki ning ngarep ngene. Kok nek kanca-kanca warga laras kirangan duit ndak ndarani kowe njiko ngono lho, aku mau ngarahke. Sing jeneng tangane mburi iki ora apik kok. Lah mboten apik. Ngadepen nonton akeh iki tangane mburi iki ora sopan. Lah, apa? Sopan. Ayo tegap, pandangan ke muka. Mukane sapa? Mukamu. Mukamu. Ngene lho Kak, tangane. Ora usah semaur to, Grand. Grand. Gemblondangi jeneng. Bagor brand pakan babi. Tak apa-apa, biasa nek dingonoke. Engko dicampuri cacan debok ngono kuwi Mbak, biasane. Heeh, nek brand tok ya boros engko ora bathi campuri cacan debok. Aku wadahe pakan ora apa-apa, mbangane kae. Apane? Wadahe telek. Lho telek iki ra kena nggo kompos lho. Lah, Oh, iya. darah. Tak belok kena nggo Kena nggo kompos. rabuk. Nek kena
ya telek. Lho, lemahe dadi subur oke humuse, ra mudeng kowe. Gelem apa telek tak kei? Ra masalah. Gelem. Ra masalah. Ya seneng. Ora nanti tak tadani. Gilani. Lah kowe nawani kok. Lah upama Pak Seno ki teleke lah kene iki dalane ngono. Monganmu lho, Pri. Lah piye jarene sampean klop karo Pak Seno? Ya klop bahasamu kok ya di carane wayangi gambar miring ora dimlahake ngono kuwi. Iki lenggah para punggawa praja, Pak Camat, Pak Lurah kabeh rawuh. Upama kowe dadi Pak kembange Pak Seno rak dadi kumbange. Kumbang. Nah, lah nek Pak Seno dadi teleke lek kowe dadi apane? Sapi teng. Lho ya weh. Seneng anyar ngomong ngene kok dadak Teng. dikalang-kalang. Kayak panggilnya Teng ya. Ya Bagor. Masa Bagor mangane Teng. Bau mambu. Ra masalah kan iso disedot. Oh, to lah sapi teng kan disedot ana ta? Lho. Lek men mau nyedot. Lho, sapi teng kan lho. Jasa penyedotan kuwi lho ora mudang lah nek. Lho nek Bagor nggo apa diles-iles oh. Nek jenengan disedot. Sapi teng iku mah lho. Lah ya sapi. Lah iya. Apa? Masih lho. Apa? Kok di ngonoke terus aku anggere ngomong Pak Seno kok nyedot apa piye? Tapi ora maksud ngene, nek agak ngomongi jangan kamu menggiring penonton ke hal-hal yang negatif. Loh, siap. Biarlah mereka beropini sendiri. Rasanya menggiring sing opini giring penonton. siapa? Kuwi kok akhirnya dadine hoak, berita bohong. Hal-hal yang lho, bohong Pak, kamu iki giring sing seolah ngomong menjadi apa? suatu kebenaran ini kleru. Dikenahke mau sing ngomong sapa? Sing giring ki sapa? Lah kuwi mau Sing di dalan mau. Heeh. Apa kowe dadi pipo kan rak ya dalane to, pralone kae. oh ya padha wae ya wis ra apa-apa. Iya. Ngono kuwi Penak, garek ya Allah. obsesi. Oh, penak ya Allah, kene. Ah, ya. Ambil. Banget ganira langsa kaya den pinilala wang tininggal bapa piya Sesuk nek golek bawa ki ora iki. Dan apa? Lah iki tegese tak rungokke iki wong lula kang tininggal bapa piyung. Kuwi suasana sedih to. Bareng-bareng suasana sedih tininggal bapa piyung mugi munggah swarga. Dadi liwong atiku. Lah kan judulnya liwo. Ora pas. Iya. Kok aku serba kleru toh? Ganti kleru ora ganti kleru. Ya wis apik wis. Wis engko bar ku wadah blen ku wadah telek. Susah dadi. Susah dadi. Jaka Ya. Dadi liwong atiku. ya kuwi ngono kuwi wae lagune ra Nah, iya, pase ngono kuwi. Ya. Nalikane sepisan ketemu. Ya kan memang harusnya langgamu seperti itu. Nyen sewu Kang Mas. Apa? Menika laranipun kersanipun mboten ngregon-ngregonipun jenengan anggenipun. Pripun Pak Sena? Menikmati. Oh, meneng wae iki lho, merem-merem ngono. Nah nek anu sok moh-moh ya Ora dadi kok ngono. sih. Aku ki ngrasake kono sing gandul. Kersanipun mboten ganggu penyenanganipun ngringgit ngoten lho. Dipun cek rumiyin gegere jenengan bolong mboten. Dopmu. Dope.
Wong wedok kok ndedop ki jenenge pi. Edian. Wong wedok kok ambune kok batang. Pripun to jenenge? Wong wedok saka nyambut gawe ngaten iki. Sentut. Wis aspal batang. Wis ngrasake tekku. Malah Dingenake kok kemresek. Ayo lewono Cayu. Ya, mangga. Apa ming bende kok kuwalik. Kudune ting dong ting kok dong ting dong. Ya ora apa-apa. Ya. Matur suwun Mbak Tatin, yo karo Mbak Mimin, Mbak Apri, yo.